أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لحضرة المعلق في هذا الكتاب حضرة المعلق في هذا الكتاب ونفعنا به في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أنعم عليك أولا بالإيجاد وثانيا بتوالي الإمتثال. An'ama paring nikmat sapa Allah Ta'ala alaika ing atase sira awalan ing dalem kawitane bil ijati kelawan nikmat diwujudake wa thaniyan ing dalem kaping pindhone bitawalil imdati kelawan tumpak-tumpakane bantuan utawa langgenge bantuan. Terus niki hikmah salajengipun bilih nerangake tentang Allah Gusti Allah niki maringi kenikmatan dumateng sedaya makhlukipun ya. Sedaya makhluk niki diparingi kenikmatan kali Allah Ta'ala. Ini pun diterangake bilih kenikmatan ingkang pertama yaiku napa? Nikmatul ijab. Dadi nikmat diwujudake, dirupakno kali Gusti Allah, diciptakno kali Allah Ta'ala. Jadi Gusti Allah nyiptakno kula jenengan sami. Niku kenikmatan yang luar biasa. Terus syukure kudu tenanan, ya. Syukure napa kudu tenanan. Nanti kula jenengan sami netepi iman dan Islam. Netepi iman dan Islam itu termasuk napa cara kula jenengan sami syukur. Dalane syukur niku dalane syukur niku iman lan Islam, ya. Jadi imane kula jenengan sami kali Gusti Allah mlebu Islam itu termasuk dalane syukur. Mboten-mboten malih dalan selain niku. Kali menungso niku mboten saged napa-napa, ate mbales napa kenikmatan. Jadi wong niku kan nek diparingi kudu dibales, dikeki kudu dibales, dikeki apik diwales apik. Nah niku nek kula jenengan sami diparingi kali Gusti Allah kenikmatan-kenikmatan ngeten iki, kenikmatan diwujudno, diadakno, diciptakno, terus maringi napa? Maringine namung napa? Keimanane kula jenengan. Dadi kudu taat. Awasane kudu taat. Ibarate kaya dene napa jenenge anak kali tiyang sepah. Dadi anak kalian wong tuwa. Dadi anak wis diupeni. Kula jenengan kami riyen sing pun sapa iki ben wong tuwa. Menjenan zamin duwe wong tuwa, nggih. Gadah tiyang sepah, gadah ibu, gadah bapak. Kubiyen sing ngopeni, nggih. Sing ngopeni kula jenengan sami. Nah, jenenge sing ngopeni ya kei diparingi kecukupan uripe. Sandang pangane itu dicukupi sedaya. Tiyang niku nak mikir, kula jenengan sami nek sangen ya Allah. Nalikane kula jenengan sami lahir, dadi lahir kula cocok donya iki seumpami mawon pikirane iku sing pikiran untuk elek, seumpami nak wong tuwane gak tanggung jawab. Nggih. Kan wonten kasus kuwathah ngoten niku. Dadi anak dibuak, iki telepon kerdus dibuak. Nggih ora dadi urip. Iso urip kanthi wong jenenge bayi. Bayi ora iso apa-apa, aja kok berangkat. Mlakno nyekel barang ning mboten saged, mangan dhewe ora iso, ngombe dhewe ora iso, apa-apa ora iso, kabeh diladeni, nggih. Niki subhanallah, ya termasuk perjuangane wong tuwa. Jadi jasane wong tuwa niku la haula wala quwata illa billah. Sangat-sangat besar sekali. Nah, kula jenengan sami nak ndelok ngoten niku apa sing iso diwales ora iso. Tapi ngwales kaya piye karo wong tuane mboten saged. Sampai kok getahe diilerno, dilehno dikekno wong tuane kang ora iso males kebaikan-kebaikan orang tua. Iki kados ngoten niku apa meneh sak ndurene ya Gusti Allah. Niku subhanallah. Nek wong mikir saged sak monten mikire sampai kok kono niku dene gak ngarah kok terus mbalelo niku mboten wonten. Gak ngarah terus tapi sak karepe dhewe urip niku gak wani. Urip ini pasti sesuai kali aturannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kabeh sesuai kali aturan pengira. Apa-apa wae niku ningali apa aturane Islam. Jadi Gusti Allah ini gawe aturan.
Jadi aturannya ini liwate sinten? Pertama sing dikengken kurir wahyu, anu namanya kurir itu pengantar wahyu itu sinten? Malaikat. Jadi malaikat ini wasilah Gusti Allah merintah lewat malaikat. Dia malaikat niki betul wahyune niku wau pesanan maketane digawa disampaikno kalian para nabi khususnya Kanjeng Nabi Muhammad ya. Niku jenengan sami niki diparingi napa? Diparingi syariat, diparingi dalane urip niku wonten. Ya sing mari Gusti Allah langsung. Jadi aturan-aturan uripe manungsa jelas kabeh. Nabi ono wonten aturan. Nggih. Jadi pulau urip kula jenengan sami urip dunya iku apa diatur, sing halal di, sing haram di. Terus sing iki piye kabeh iki pun diatur kalian Allah Subhanahu wa taala. Jadi Gusti Allah pun ngatur sedaya. Pun maringi kula jenengan sami pun napa jenenge carane urip piye iki pun sedaya pun semerep. Jadi lewatnya ini ilmu, jadi kabeh ini mau lewatnya apa boleh ilmu agama. Mana tiang ini dah apa? Dah boleh ilmu agama, ya. Kano Najmah, mah, kano mah. Terus tetep jenenge wong niku mboten saged ilang kalau saking napa jenenge saking perane Allah Subhanahu wa taala. Makanya an'ama alaika awalan bil ijadi. Pertama niku kula jenengan sami dicipta. Diparingi kenikmatan rupinipun apa diwujudna tengene dunya menika. Kanthi wujud niki digunakno kanthi saestu nggih kula jenengan sami ibadah dengan Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan sami ngawula tenanan. Kula jenengan sami iso netepi napa sing naminipun iman sing saestu. Imane Islam itu ben tenanan. Sampai sak karepe dhewe. Wong sak karepe dhewe niku kados contoh salat ini sembarangan. Salat niku sak karepe dhewe, kadang salat kadang ora, nggih. Kadang wis pokoke ngoten niku nak dene ora repot sholat, nak dene repot mboten sholat. Ini sak karepe dhewe. Jadi sak penake dhewe. Ini mboten angsa. Jadi wong urip ngono ku gak ora. Soale nek ono aturan. Lah sakniki sing urip sinten? Sing maringi urip sinten? Ini Gusti Allah. Terus sing gawe aturan sinten? Nggih pangeran. Kabeh niku diatur karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi uripe manungsa wis diatur. Kalau jenengan sami kayak sapa? Apa iso? Dia mboten saya ketemu manusia ini kayak sapa. Dia mboten gede kekuatan apa. Kabeh niku sumbere saka Gusti Allah. Kuwabe mboten tanpa terkecuali. Kula jenengan sami kayak sapa. La haula wala quwata illa billah. Makane tiang-tiang sing sombong, wong sing rumangsa iso dhewe. Rumangsa kuat, rumangsa pokoknya wong sing rumangsa ngoten niku akhire gugur kabeh, gak manfaat. Mboten manfaati babar bisa, gak ora iso manfaat. Apa manfaate ora ono. Tiyang sing model ngoten mboten wong. Makane wong ning urip teng donya menika sepiyane nggih piyambake kedah mengikuti aturan, nderek aturane Gusti Allah. Kabeh niku dilakoni. Kabeh niku wonten aturane piyambak-piyambak. Makanya nalikane kula jenengan sami diparingi kenikmatan kudu ana rangsan syukur. Syukure lewate napa? Lewate kula jenengan sami taat saestu kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Dadi mboten usah pilih-pilih ya, pokoke nak seneng salat ya salat ya, nak seneng poso ya poso, mboten ngoten. Dadi kuwabe kudu disenengi. Salat ya seneng, poso ya seneng ya. Nah duwe akeh zakat ya seneng. Di kabeh aturane niku dilampahi. Sedaya niku dilampahi, sedaya kabeh dilakoni lho, harus sampai mboten. Karena ngeten, makanya kali Gusti Allah niku biasane menungsa niku sifate ngoten niku, sifate niku mbangkang. Sifate niku zaluman jahula, zaluman niku sing akeh ngani ngoyo. Wong akeh ngani ngoyo nggone awake dhewe. Jadi napa menzalimi diri sendiri.
Dengan cara apa? Dengan cara tiyambae mboten taat kali Allah Taala. Ya, carane dekne niki mboten ngopeni Islam. Nah niku carane napa? Ngani ngoyo tegene awake. Akhire sing rugi tiyambae. Sing rugi niku mboten tiyang niku tapi awake dhewe. Ini kula jenengan sami nak semerep diparingi kenikmatan. Rupinipun diwujudna kali Allah Taala. Jadi ana nek donya niki urip nek donya ngeten iki, nggih, kula jenengan sami urip teng donya ngeten iki termasuk kenikmatan. Nikmatan yang luar biasa. Kok di samping mboten usah ngomong masalah aku kere, aku sugih, aku mboten era penting ngoten. Kula jenengan sami gak usah milih napa mikirno masalah aku dhuwitku sithik, dhuwitku akeh iki mboten. Iku mboten penting. Sing terpenting kula jenengan sami sedikae urip. Diparingi napa kehidupan. Didadosno menungso niku terpenting temen. Nah, mungkin bonusane kula jenengan sami iso sugih, iso duwe dhuwit niku bonusan saka Allah Taala. Makanya sakbare kula jenengan sami diciptakno niki, didadekno menungso pertama, wa tsaniyan bitawalil imdad. Nah, kedah kula jenengan sami dieling-eling. Tawali niku napa? Tawali niku runtut ya, runtut ini maksudnya terus menerus. Tawalil imdad niku terus menerus diparingi bantuan. Jadi wonten nek nggone pemerintah Indonesia itu jenenge bansos ya, bantuan apa sosial. Ini sing angsal bansos sinten? Kata sing angsal mboten ya. Mboten wonten sing angsal bansos nanti ya, mboten para karonan petinggine paling mah. Kalau bansos itu kudu para karonan sing nyateti ngoten niku. Ya kudu nek gak parek kadang wangel. Lah sami kalian pangeran iki ngoten. Jadi Gusti Allah ini mari bantuan terus. Ya, setiap saat dia diparingi bantuan. Setiap saat ini diparingi terus kalian Allah Taala. Dikai panganan, dikai ombenan, ya, dikai ambekan, dikai kenikmatan terus tanpa putus sama Allah Taala. Dan ini sifatnya ini selamanya sampai dekne niki mati. Jadi wong ini dikai terus karonan pangeran ini sampai kapan? Sampai dekne pecah. Wah selagi ini saya urip dunia ini dikai terus tanpa putus. Jadi kehidupan kecukupan itu kabeh ini dicukupi oleh Allah Taala. Makanya nak semerep ngeten iki mboten usah susah. Ora usah susah nalikane mboten gadah napa-napa. Ora usah susah nalikane kok lahir, ora usah susah nalikane gak payu. Kabeh ini pasti digawe. Cuma ngenteni wektune. Nah ini sing paling gak sabaran niku wektune kadang. Wong mboten sabar. Ngenteni wektune gak sabar. Karena apa? Semuanya ada waktunya. Jadi mboten kok langsung gak karepe dhewe dekne mulai kudu oleh saiki, mboten. Sing ngatur Gusti Allah. Kaya rezeki ngoten niku wis wonten plot-plote dhewe, ana panggonane dhewe dan ada waktunya sendiri. Jadi waktune niku wis ditentokno kali Allah Taala. Mboten saged kula jenengan sami kok pengen jaluk saiki ketekan sakniki mboten. Ora Gusti Allah sing ngatur sing ngersakno pangeran. Jadi kapan tekone rezeki niku nggih, jadwale kapan niku Gusti Allah sing ngatur sedaya. Jadi bantuane niku pasti, tapi waktune sing kula jenengan sami mboten sempurna. Makane kedah sabar. Terkadang ini Gusti Allah napa nglatih sabarane kula jenengan. Terkadang niku ana ari kalane tiyang niki butuh tenanan, nggih. Dadi butuh duit tenanan delalah kali pangeran niku dibenos sik. Dadi dalane niku dereng dibuka oleh Allah Taala. Ningali kira-kira wong iki nalikane dilakokno kaya ngono niki sandarane nek pangeran Allah Taala utawa nek gone liyane Gusti Allah. Kalau Gusti Allah ditinggali, ya, didelok sik, dipersani kali pangeran, dibenos sik, ya, dibenos sik. Nah, nalikane dene susah, butuh apa duit, ya, terus eling kali Allah Taala, donga kali Gusti Allah, ya, matur kali pangeran, Gusti kula nyuwun ngaten-ngaten. Nah, terus kali Gusti Allah itu ditinggali,
dongane ini istiqomah kok. Ya, jadi mboten kok langsung dilulu dikai dilulu mboten. Didelok tiyang sing iman niku biasane ngoten. Jadi nalikane kula jenengan sami niku kali Gusti Allah mboten diparingi niku sejatosipun tiyang sing model ngeten iki pun diceritakaken. Jadi wong sing model ngono kuwi biasane kali pangeran itu dijajah, dites. Jadi delok riyen kekuatan imane niku sak pinten. Jadi wong iki imane tenanan apa mboten. Iki saged dipirsani saking tes-tesane wonten khususnya masalah dhuwit. Sebab napa kok dhuwit karena wong zaman sakniki, zaman riyen sampai sakniki Mbak, iku sing paling penting niku nggih rezeki dhuwit niku wae. Anggapane wong niku. Dadi umume wong ningali sing paling penting niku apa kekayaan atau keuangan, dhuwit niku wae sing paling penting. Mane kali pangeran itu dites. Kira-kira nalikane naksim minal amwal niki pripun? Dhuwit dikurangi. Rezekine niki untuk diseretno sithik. Iki tanggepane polahe tiyang menika niku pripun? Nalikane dekne niki tesih positif, tesih husnudzon kali Gusti Allah. Tesih berbaik sangka kali pangeran boten wonten ucapan sing aneh-aneh. Gak ngomong Gusti Allah ora sayang aku. Pangeran kok nglakoni aku wae koyo ngene iki piye? Gusti Allah iku endi? Nah, iku ucapan-ucapan yang negatif, sing mboten suyane medal saking atine tiyang-tiyang sing iman. Wong iman iki mboten ngoten. Tiyang iman niku nalikane diparingi napa mawon kali Gusti Allah salamah niku selamat, aman. Tentrem mboten wonten ucapan-ucapan sing negatif ngoten niku. Mboten wonten. Sebab kenapa tiyang bae paham bahwasanya apa tawalil imdad niku jadi pitulung yang selalu ada, selalu terus-menerus datang kepada manusia. Jadi pertolongan itu akan selalu dan selalu ada selagi ini menungso apa urip tentu. Jadi nak kula jenengan sami seorang nang dunya ditulungi terus kali Gusti Allah. Nah niki nak kula jenengan sami memahami ngeten iki pripun berarti wong niku nak wis gak urip nang dunya durung karuan ditulungi kali Gusti Allah. Sing iso nulungi iki sinten? Ya, sing iso nulungi niku ngamale dhewe. Dadi ngamal kebaikan nalikane isih urip nang dunya. Dadi prilakune nalikane isih urip nang dunya niku sing iso nulungi sampeyan tengah akhirat. Termasuk nalikane kula jenengan sami nak pengin tulungane Kanjeng Nabi, ngamale napa sholawat. Nah niku termasuk ngeten iki dilakoni nang donya. Sing iso nulungi ya awake dhewe sampeyan nang akhirat. Mboten terus napa jenenge kula jenengan sami ngandalno tawalil imdad terus napa pitulungan yang terus menerus nanti di akhirat mboten. Jadi pertolongan ini akan selalu ada nalikane urip tentunya. Jadi urip nek donya niki pertolongane damel sinten mawon sapa wae. Mboten namung tiyang sing iman. Ya iki dah kula jenengan sami paham. Terkadang wong niku bandingno, dibandingno antarané kae dibandingno. Oh iku wong gak tau salat kok yo rezekine lancar. Gak tau salat kok yo enak uripe. Gak tau salat kok yo guyu bahagia. Aku sholat bendino kok yo angel menurut. Nah, tiang sing model ngeten iki mboten paham, ya. Wong-wong sing koyo ngeten iki mboten memahami kehidupan donya. Tiang mboten paham urip donya. Jadi kira wong sing iman terus kowe enak uripe mboten. Ya, makane kula kadang wedi ngeten. Wong iman kok uripe enak niku kadang ana hati-hati ini kadang itu dilulu kali pangeran, naudzubillah. Dilulu itu maksudnya dikaisi kados kucing ngoten ya Pak, dikai panganan baru digobok sirahe. Ndase digobok. Nah itu jenenge dilulu. Makane wong sing iman hati-hati. Nak nalikane dikai rezeki ini hati-hati. Kok ndak dilulu karo pangeran. Hati-hati. Iso ndadekno napa rezekine malah petaka, naudzubillah. Nak dia sing boten iman aman-aman wae gak apa-apa. Tapi nak wong sing iman niki mbasing bahaya. Makane kula jenengan sami kita paham. Urip nang donya niki pasti wonten pertolongan. Setiap saat iki pasti wonten pertolongan.
Kanton tiyang ini sabar napa mboten, khususnya sing iman. Soalnya iman ini pertolongan kadang niku diundur karo pangeran, ditingali sik. Dek niki sabar to ora? Iki sabar to ora wong nek tak kei ujian. Nah, engko nek ujiane lolos sabar, nah lagi pertolongane ditibakno kali tiyambak. Niki sing iman nih model ngeten iki malah berat. Wong iman iki berat, ampun kok dikira malah enteng boten. Iman itu berat. Berat urip nek donya yang sing iman. Nek wong sing boten iman niku enak enjoy. Pemene zaman sakniki zaman modern ngeten iki sepo enak tenanan wong sing gak iman niku. Niku cipratan wakah. Jenengan tingali ya Allah, tiang-tiang sing iman niku yo akeh-akeh niku miskin. Akeh-akeh urip rekoso. Lah nek wong sing iman kok duwe wakeh, nggih. Nah ini kudu hati-hati. Nek kula niku malah ngoten, kudu hati-hati. Hati-hatine nopo? Kok ndak ngoten niku malah dilulu kali pengen. Biasane niku wong niku nek duwe akeh niku gampang terlena. Rezekine kuwatah niku napa gampang terlena. Gampang terbujuk kalian dunia. Niku nek rezekine akeh. Niku soalnya dene apa-apa wae iso. Tuku iku iso, rono iso, rene iso, kuwate iso dilakoni. Ini gampang terlena ngoten niku. Kecuali orang-orang yang tenan-tenan imane kali Allah Taala. Nah niki kecualine niku mboten kok kuwatah mboten sithik. Tiang-tiang sing sugih terus iman netepi iman saestu niku sithik banget mboten kuat. Nah, makanya kalau jenengan sami sing kathah niku wong sing iman tapi mboten gadah. Wong iman sing melarat niku kuatah daripada wong sing iman sing sugih. Karena apa? Berarti wong iman niku ngoten niku nalikane dadi melarat ngoten niku. Dadi wong sing mboten gadah niku berat. Dikira nak enteng mboten. Ya wong sugih niku nggih mergawe niku kudu tenanan. Nggih abot dadi wong sugih perjalanan karire kathah nggih. Prosesnya niku rada abot wong sugih ngoten niku. Dikira penak mboten. Tapi luwih abot malih niku yaiku napa wong sing iman tapi mboten gadah. Niku dilatih tenanan kesabarane kali Allah Taala. Sampai seumpama dia diiming-imingi duit, diiming-imingi kekayaan untuk melunturkan keimanannya, tiambake mboten purun. Ini kejadian yang wadah. Wong Jawa niku biasanya ngoten ngene salah tiga atau pundi. Itu zaman riyen niku tahun 90-an wonten kristenisasi. Dadi wong Kristen mlebu teng daerah muslim tapi muslimin itu kere-kere mboten gadah. Akhirnya ben omah niki dia duit gebokan. Ya duit uangnya dengan syarat satu meninggalkan keislamannya. Syaratnya apa? Pindah agama. Wong jenenge imane cedak nggih sampun. Duit ditampa langsung dibaptis purun. Langsung napa mlebu selain agama Islam. Nauzubillah. Berarti napa imane boten bagus. Ya mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing imani kuat ya sampai akhir hayate, amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني
وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على سيدنا محمد حمدا شاملا حمدا ناعما حمدا يوافي نعمك في مزيدا. يا ربنا لك الحمد لك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنفعنا في الدنيا والآخرة. زدنا هدى، زدنا ذوقا، زدنا رزقا، وحسنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا ورحمة. زدنا رحمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغيرا. قولنا واستغفر سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.